Walaupun aku lah kok bareng. Hai, sar karet, guys, sar karet. Walaupun aku kalah. Mbak Titi tadi paling dikira orang voli. Ya Allah, bocil-bocil guys. Kok setan ono. Iya, iya. Tapi ini sama sing api? Iya, no. Beda. Oh, apel. Apel. Iya, iya, iya. Iya, selamat sore dari Desa Kertosono Panggul, Trenggalek, Jawa Timur, guys. Aku makan di pitik, kowe dapat Iya, rokok. Iya, aku ngesak plastik. Iya. Ini. Andalan arep melu Aku ngarep. maju cepat-cepat lo, arite landep Iya. naik sikilku. Pertigaan Padas Kertosono Panggul Trenggalek, guys, terpantau rame. Pertigaan jane perempatan lho iki. Perempatan sama pertigaan. Oh iya perempatan iki lho, TW Bangkong, Dukuh Bangkong. Dukuhmu kuwi. Apa? Bangkong kuwi Bangkong, Dukuh. Bangkong. Dusun Kerajaan. Nah, Desa Kertosono. Kecamatan, Panggul, Kabupaten, Trenggalek, Provinsi, Jawa Timur, negarane Indonesia. Gawe koncoku sing ning kutha sing urung ngerti dalan Bangkong lho, tak sepilkan. Dalan Bangkong. iki jenenge alas, ngerti lah. Alas Bangkong. Ya iki alas jenenge. Ngene iki nek munggah kayak wis rada mrebet ngene iki yo. Jenenge apa Mas? Deret. Ini lah sepeda Oh ya Allah. 4x4 angel iki. Heeh. Saiki diketane wong barang iki. Ora. Wong Ora. rasa diketane wong. Aku kanca-kancaku sing ning kutha iki jenenge alas. Heeh. Ya. Alas. Iki jenenge dalan peluran. Iki peluran ke Mas. Iya. Iki Mas peluran ke Mas. Iki lho Mas, lek sing ngisor kuwi jenenge peliran. Ojo kuwi tekku. Walah. Yuh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kayak ini loh guys, perjuangan seorang Mbak Binti. Kayak Yumi. Hai. Yumi. Yalah, lah wong Surabaya kok teko kene kayak nyapa kae? Iya no ya? Iya. Ya Allah, mana kayak wong Surabaya berwisata ke Bangkok. Mari ngene nek bule teko Bangkok tenan. Tak jak to, Men. Iya. Biasane ning kono kae nek wit pakel. Ya iki lho wit pakel kiwa ora ning kene. Kuwi. Kuwi. Sing pakele gede-gede kae. Yo. Saiki ora musuh. Don Allah ae betah no. Iya. Wah, tek. Itu guys, jalan Bangkok ke. Malah air rada kering-kering guys. Nah. Wah. Ya Allah, ya Allah. Namanya PT Iram toh, Bambang Pamungkas ya udah sepeda. Ya Allah. Oh, ini jalannya es krim pol, guys. Kalau kan sini wong ngarit, saya ora Oke, ngerti. sini wong bar ngarit, guys. Lek orang ngerti tak sebutkan sinten iki. Oh, Bah, bar ngarit. Iya tuh. Nah, Di terminal. Kok kene, Kayak guys. jenenge bocah cilik. Kae. Nek sapa tapi kuwi? Mbok anak sapa iki? Sapa Hai. pin kuwi? Awas pelan-pelan, oke? Oke. Kono kae panggul kene kono kae. Sapa pin iki? Pin. Ditakoni jek di Kae ngono jenenge unu-unu. Nah,
Tutorial unu-unu kayak ngono kuwi, guys. Ora ngono. Oh, ora unu-unu tapi siram-siram ngono kuwi. Ya Allah, wis. Oh, dewe ngaret sik, guys. Sik ngaret. 15.30 ngaret. 16.00 wis volley. Piye? Tapi ora mungkin. Ya kudu. Sik urung abuse. Ayo TPO kuwi. Iki wis anu iki. Kabeh lho, kok kabeh. Oh, rayo karo bapak. Pak Lombok Maratua 42 iki judule. Kae, kate sih ya wis gede-gede ya wis tak inceri tandai ket saiki. Ki ngono jenenge wit kopi, coklat alias kakao. Cocoa apa kakao? Iki ngono jenenge jeding jaman biyen ngene iki. Nah, iki PO lek arep bilang